Lho dilantang ngono lho. Pas dikit pilih sing ngono lho sing iya seger-seger ngene iki. sing seger-seger. Seger iki piye maksude? Iya kaya sayur. Oh tak kira-kira seger ki genah. Oh alah tak kira seger ya seger doang ngono tuh ya. Oke, monggo Dik Tiwi. Lah umpama sak kedhon ya ora apa-apa. Iya lek enek aman nek bengi lek enek cilik kudu enek sing sak kedhon ya. Kan ya wis terasi wis jodohne. Wis pasangane. Yo langsung ya. Oke, makasih lo ya. Saja pesan mek. Alah lek kaya wong aku ngene iki ora potongan ngapusi lek ora kepepet. Oh, nah. Pokoknya gak enak satame. Menurut
Cahayu ya. Matur suwun. Muga-muga aku nggo ngipi cedhak awakmu neh. Heeh. Kayak begini iso wingi ini yo iso kuatek. Lah iya. Engko lek bojomu nesu piye? Lek turu kaya ndelik to wong wis nekat ngipi karo awakmu. Lah sampeyan ku turu dhewe. Oke, bener Cahayu iki lek matur nuwun banget ya. Matur suwun. Assalamualaikum. Sami-sami. Sak bejo-bejane wong kang lali sing luwih bejo wong kang eling lan padha. Sak apes-apes wong kang apes ijek luwih apes wong kang mukane ledak mazan tinggi sing ngambung wong liya. Alhamdulillah taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.